Kanca-kanca, dulur-dulur, piye kabare? Muga-muga kabeh pinaringan sehat bergas waras, merga saka sehat kuwi dadi modal anggone makarya lan nuntasake kabeh kewajibane wong urip. Sik intermezzo lur, sik koyo ngene iki kegiatan ngono iki aja ditiru ya. Iki kebak risiko iki. Risikone nyawa ning ora gelem mikir. Timbangane bahas politik sing marake kecro, nah iki enak bahas manuk wae, manuke dhewe-dhewe wae lur. Nah iki aku duwe manuk kaya ngene iki. Iki ya ming ora le tuku ning ming le nemu. Dadi manuk iki critane ya teko dhewe nang ngarep omah. Terus saiso-isone ya tak cekel, tak cepaki kurungan, tak cepaki pakan. Ya terus gelem manut lah. Iso mlebu kandang, iso mlebu kurungan. Terus kawit saiki ya tak ingu. Iki nek nonton jenis lan ciri-cirine mbuh iki jenis apa. Mending ketoke kok kaya kutut Bali ngono lho. Nah iki ada warna kuning di lingkaran mata. Walaupun aku ora yakin iki kutut Bali, tapi kok ciri-cirine pancen iki sejenis kutut Bali. Terus tanggep istimewa juga, tiru-tiru wong. Iki mergo teleke iki muntuk utawa kerucut membentuk gunungan. Itu tegese le nelek le mapan kuwi manggon. Nek jarine wong ya kaya ngene iki istimewa. Mbuh istimewa iki iso dipangan apa piye, tapi aku ora ngerti, tapi ya wis ngono kuwi. Nanging miturut katuranggan kutut Jawa utawa kutut lokal, mata sing dilingkari warna kuning kaya ngono kuwi klebu katuranggan Rondo Semoyo jenenge lur. Nah menawa saka umure iki sih tergolong nom iki. Soale suara manggungnya juga isih suara bocah ya. Kayane ya umure rungono setahun. Nek manuk lokal ya, manuk kutut lokal setahun kuwi ya isih piye. Kutut lokal kuwi ya terkenal umure dawa. Iso di atas 50 tahun, bahkan ada yang 60 sampai 80 tahun. Mula biasane sik ngingu manuk kutut kuwi wis dadi almarhum, ning kutute isih ngantek turun temurun tekan anake bahkan sampai putune. Iki jenis kutut lokal lur. Menurut katuranggane blenger mata kuning kaya niki katuranggan Rondo Semoyo. Ning ora kok artine awakmu nglamar rondo terus disemayani ngono iki ora. Menurut katuranggane Rondo Semoyo iku artine apik dienggo para pebisnis utawa bisnismen atau pedagang supaya dagangane laris atau bisnisnya sukses. Iki jumlah bulu ekor cacahe 15. Terus warna sikile ya ireng ngene iki lho. Iki ceritane nek ireng ngene iki apik. Kaya Wisnu Murti, Kul Buntut, Majapaitan ngono kuwi ya biasane sikile kehitam-hitaman ngene iki. Sing aneh tur lucu iki suara anggunge lho. Iki suarane ngene iki. Coba rungono. Beda banget karo suara perkututku sing kaya suara perkutut RRI zaman dhisik iki. Kaya ngene iki. Ya wis ngono wae kanca-kanca manuk. Sampai jumpa untuk video berikutnya, kita bahas yang lain lagi. Matur nuwun.